aris kang ibu angelap inartul muli dineken sajroning kundang sarta sirungan paranti dineken yang cacang ngaklekan nirakan putra kang ibu aris amus aron datang ingkang asiwi anak isunat majiwa amung musir gusti terangin netrasi biang dadi ganti laning ati ya gusti ngokasi sono pemasir ajalani dan bisa mau segera jawabkan diri lana pacuan ninyok sirah kasangiting sukma jati se'adul qadir amatur arisarianung kami anggaras pada neng rena ibu kala pamit kang ibu anggaras pasurian musaha semu tangis ya gusti anak isun sun titip kening witi seantuk qadir madara sila lampai ariri angang kocot tambalan susahing nalapi ningit ingkang ibu anut pungkur angan terjawaning kori lari sampai kang putra kang ibu anut ing liring tanpa gatinuk ingat-ingat agaras nalanekang bibi Seabdul Qadir Rabbana sama pun Allah Tuhan lampai muli kapanggih lawan kopilah budi kang tinuturi aca yang Praja Baghdad kopilah kang tinutuing urusan malikang ibu kalintang dening perkali sabatilah reka putra nungkem serikapti saksana salin kang warna pucatilah sing awingit amu sering kalbu datang kau daling lati ing penyanan nisun orang ningali sono malih mari usap ingodan nisun latekang dinakang akhir nangana malikang ibu usan si Abdul Qadir was prataan ing kesamdan ngandika si Abdul Qadir maka isunon tuningal ing arah mangkan ayusana tatamu lawan mokang nonggang waji wong lanang aga sawida kabiku sunat tingali pada ambegal kopila uni ingkang sunut tuturi saike kopila sampun artane sadayanting miwada kangen pisana sakabeh usdan jarahi dan yang begal kang sawidat kang sami nonggang to